Mas Ateng sing duwe Malaysia kirim salam gawe bojone Mbak Devi. Terima kasih. Pak Kades Melaten ya. Ayo sing gawe tanggal 8 bulan 6 maaf kok tuplek-plek. Ayo. Pak Tun juragan sapi sabakan motor. Ayo dong menempati tempatnya. Mas Antoro Salon. Penggemar Tayub Jawa Timur. Manjam ngombe kopi. Yo buat Gustik yang ngaji Selahan Wotan. Gustik Pak Ririn Pak Ririn Gustik sugeng dalu sugeng mit salikun. Wis kelakon semenilah
gayaku nanging saiki tak tagih janjimu lali aku ning aja lali putramu anakmu saiki wis ketok gede kon gede